rock and roll ya Mas ya Ijan kreatif irama masa kini luar biasa betul kreatif Jan caping gununge komplit sak bawane komplit sak jengglenge sak rokoke wah jenengan lek bawa ya apik jebule Mas Mio apik apa lho pripun to kadung tak alem lho apik kok ngono kok sing bawa niku kok lho iki lho nggih oh tak kira nek sampeyan mboten ngematne Pak Dalang ki nek kadung ngerti sinden ngadeg ngono sing diingeti ya bemper ya ora kok ya hiburan nggih Mas Mio masih banyak yang belum ditampilkan nggih sehiji loro telu kok ya nah diaturi jumeneng iki sedaya napa satu-satu ya satu-satu to nek sedaya kok ndak ya rugi Pak turutne nanggap oke heeh iki tahun ngarep rencanane sampean arep ditanggap rene dhewe lho iki lho kok medeni iya nun sewu to dhewe lumrahe wong iki nek ditanggap kan seneng wong kita itu pekerja seni kula ditanggap mangkat dhewe ya mangkat nggih nun sewu lho Mas nggih pripun nek umpama jenengan kan jelas namine dalang ya sak yogane sak sindene lah nek dagelan kok dhewe terus dicepaki miksi tok ngoceh nek kaya wong gendeng aku ya maksudnya enek kancane lah ra ketak gendang sitok heeh engko ganti kancane sing ngempul ketoke setel iki ya sewengi utuh ben ganggung nggih Mbak Ani monggo berdiri kok ya nibo tangi lho polahe aku ki nginceng isore kono mundak mundu sing kene rekoso sing kok kono genah saya geleh direwangi sampai wedange kutah mungkin dituwun ki meleh aku sing ning kene inceng-incengan wong loro penak kono ora ngerti jawane kutan wedang ya nggih ganti goleke napa ngoten nggih kaparingan asma sinten Cayu Hani oh Hani daleme pundi lho Nduk kula sambit kesambit apa kesambit kesambit nggih nggih kesambit Ponorogo nggih putrane sinten lho kula putrane Pak Bruno kowe kuwi nggih jeneng bapakmu Borneo nggih Bruno kok iso Borneo kene ya Kalimantan tetembangan laga nggih kamu badhe ngaturke dangdut pop rock campur sari apa keroncong spesialisasine Mbak Hani iki Tulungagungan jaranan nggih mboten dolan apa kaya nggone Pak Nyoto kae lho tembang-tembange Mbah Nyoto kae lho nggih Tayub Tulungagung alah nggih wis monggo sing iramane ngetan ki ya Bubuk Kasmara ya kena nggih yang mengena Bubuk Kasmara boleh kowe ditabuhi gamelan ya iya to mosok dongkrek piye to sing ditabuh gamelane mawon ya berarti orang nganggo genset mboten gensete patenono Mas Bagas aja ya nggih buka king bonang Mas Doni monggo Mas Don monggo Bu Nana etan ya digarap Mas yo Mbak Ani matur nuwun lagu nopo-nopo saged nggih diaturi kok nggih luar biasa apa-apa iso kanca-kanca ini ora iso mung jujur lho nek ken jujur do ora iso niku wong malah sing medeni lah diaturi kok mang tangleti ken bares contone sing mboten jujur nopo mang tangleti dhewe niku kanca-kanca niku kok ya ora piantune insyaallah alim-alim kok nggih niku wau Mbak Hani sampun niki dereng nggih sik wonten Mbak Mike wonten Mbak Vela lah nggih aduh modar ora meneng ae kuwi iku Mas bisa saking Jambon kula Mas ayo coba dek iso mengerti bahasa tumbuh-tumbuhan mau ngonokne mudeng jenengmu sapa Nduk
Kula wau bidal jam 7 Mas. Aduh. Lek jenengan wau bidal jam pinten? Aku sangka Madiun. Urung adus Mas. Anakku 3. Lah kok padha slencone bojoku 1. Bojone 3. Apa? Ora ndase? 4. Sikile 4. Sapine 4. Heh, titik iki kok dadimu piye kowe anake sapa? Wilujeng dalu. Tenan kowe padha jampenge to, Pak. Pripun to Pak Dalang? Nggih. Mas Mio niku anu pancen cara saklare ngoten on off anu Mbak Mike. Lah nggih dijak omong kok gak nyambung. Ora nyambung. Nek sing ngomong jak ngomong kula ya nyambung lho. Rumangsa. Sugeng dalu Mbak Mike. Sugeng dalu. Niki wau bidal jam pinten? Kula jam 7. Nggih. Daleme jambon nggih. Nggih leres. Nggih mboten derekke buke niki wau. Nggih. Mudeng ku lho. Apa? Niki wau jenengan bidal jam pinten? Kula wau diterne Mas. Bojomu pinten sakniki? Kula wau aku lho iki gadah kucing 4. Anu nek anake pinten? Napa Mas? Mbah bojomu numpak motor, mbah numpak mobil. Ketoke perkarane nggon speaker iki nek jenengan ki ora pati cethu ngono aja iki. Ora kok ora cetha kono wae. Oh alah niki ki kalingan untu niku lho Pak Dalang. Jajal cepoten sik to Mas untumu nggih. Ben genah. Lek nyepot piye? Wong winginane wis tak tang ora cepot. Sampean roh anu kewan kuwi Mas kapibara. Mirip. Tak dudoy ya Mas. Iki lho Mas. Tenan mirip. Bagus to iki kewane. Nggih. Anu kamera Bagus iku anu kok bintang iklan skincare kae kok kewan kuwi. niki di zoom nggih. Kapibara. Niki nyuwun tulung di zoom niki ngeten niki. Sami to. Foto ya Mas ya? Coba bayi. Kok iso apik kaya ngono to? Jenengane kok apik kaya ngono lho. Aku tenang. Nggon aku renek lho Mas sampean nek tak gowo nyang omahku ngono piye Mas? Ora enek tenang nggonmu ora enek cah cengoh. Ora usah nesu to Mas. Aku wacah kene apa tau nesu. Aku lho wong Inam Loha. Miko ki nek anu Mio ki nek nesu apik lho. Anu wajah iki iso mlumpuk ngono. Nggih. Anu nengah kabeh. Lha nggih ro mlumpuk ning Iso rayok melumpuk. Nggih. Tetembangan lelagon. Oke. Nggih. Gantos damel musik Oke, baik. Saged. boleh? monggo. Boleh enggak? Boleh, boleh, Oke. boleh. Lagunya apa? Wow, wonten panyuwunan panjangka. Pak panjang apa? Panjangkop apa? Iki Panjangkop. anu lho iki bebayani lho iki. Mong sak tembung panjang niki teko ngendi-ngendi ki kok. Heeh. Judule lagu apa? Panjangkop. Panjangka. Iya. Rodok rono. Oke, baik. Bapak, Disiarne apa ora? Dangdut to? Iya. Heeh. Bapak 2, Ibu 2. Kuwi tulisane iki duane macane bapak-bapak, ibu-ibu. Sing nulis apa kowe? Lah, Sing nulis panitia. repot iki. Oke, Bapak Swalono Ibu. Wekdal dalu punika. Lagi, Bapak Swalono Ibu. Lah pripun to? Ngenteni sesuk-esuk. Oh, yang berikut ini orang yang cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 160 cm, berat badan 80 kg, pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Ika Jackson. Iki rumangsamu pencak dor no piye? Iki ngetokne kenekan iki. Banyak tenan ben. Apik tenan. Apik. Iya. Apik kuwi. Monggo. Aja ngono disawang kaya turu welu. Piye Mas Mio? Lagune anyar. Jelalah kanca-kanca musisi niku jos. Wah, Ojo toko lagu anyar. Lagu rung metu mon saged nabuhi kok. Patik hebat men. Diaturi kok. Wah, Mak Cangi. Nggih. Yulimbu. Ya. Niki masih ada satu. Masih Mbak Vela. Wah, jan niki disepoti gamelan napa
Campursari. Oh, Campursari nggih saged gamelan nggih monggo. Campursari Mas. Oke. Seperti Selamat malam. oke. Iya. Ki anake sapa to, Lek? Lah. Kok imut-imut ngono? Piye Nek piye piye. kula imut-imut jenengan. Aku yo amit Oh, tak kira ya padha imut-imute. Iya. Beda-beda. Pun dangu mak cangik riye. Nggih, wilujeng dalu, Bu. Wilujeng dalu Mbak Vela. Oh, nggih. Menika wonten ingkang niki wau ngersake panjenengan Rembang bulan 7 ngendikane kok nanggap jenengan lho. Lho. Lho saestu niki. Menika. Anu tanggalnya kuda tuli. Napa niku? 27 Juli niku lho. Ngapunten menawi pentas malam. Lah malah ditekokke tarife ndak deng aku. Lho. Lah niki kalih Campursari kok. Ya malah nggih. aku dikira manajer. Nggih lah. Monggo bahaya niku niku hajate malah. ajeng nanggap wayang mergo papane ora cukup sidane Campursari. Campursari plus wayangan. Oh, mboten Oh, Campursari mboten. tok kita Oh, nekani. Ini diakal kok, Lah, Mak. nggih. Ketoke khusus nekani Campursari jenengan. wayang ngoten kok nggih. Campursari Iki ya wayang. mlaku jane kok ya. Oh, iya. Inovasi baru. Ya. Ya. Nggih, Wayang digital. wayang karaoke men wonten. Waduh jan. Jenengan Diaturi. nate Napa? ngertos wayang karaoke. Urung Oh, lah kok guyu. Aku butuh eneng apa-apa mesem. lah, nggih, tak kira Aku ki ngertos. biasae kaya wong Lah, iya. guyu kok, Duk. Ampun guyu. Nggih, menika wonten panyuwunan manis napa litune Oke, monggo monggo. nderek jenengan. Manis nggih mboten napa-napa duet ya, Mas. Duet karo Mas Mio. Napa Mas Setiawan? Oh iya Mas Piawan, Mas Piawan. Oh Mas Setiawan. Menawi kali Mas Setiawan nggih jumeneng mriki. Oh iya, Iya, Mas. Ya ya ya. Kene kene kene. Kersane ketawis nih kalau live streaming. Nggih. Iya Mas Setiawan. Anu Mas nyuwun diserepeke nek Mas Setiawan iki. Duduk. Hancur setya-setya kang mung ingsun. Monggo paman Adipati Rangga Jumena. Dasar nyata menemen dasar nyata kenes linu beli pating Setiawan iki kari ki rumah saku mundak bagus ngono di sawang iki. Teng napa niki napa amargi delere niku nggih? Nggih, ketoke niku. Kandhani penging nusul ae nusul. Piye piye. Piye? Majane kok tilapne to mau Setiawan. Nyapa kok malih? Ngusulan. Niku ak kembaran kula to, Mas. Kembar. Kembar. Pantesan mriki 11 niki 100. Kembar kaya jambe sinigar. Nggih. Neh nyigar nggo kapak ki. Nggih. Ya aja iki. Dadi kono sing bener kene sing benjo. Lah, Iya. Tenan kok tak sawang ya kaya pinang dibelah sak penake dhewe ngono. Kok ora belah dua to, Mas. Sampeyan nyun sewu kok ngagem kaca tinggal kaparingan asma sinten, Gus? Kula Setiawan. Setiawan. Satriya saka ngendi? Saking Dung Banteng. Kedung Banteng. Nah, nggih. Arep menyang ngendi kowe teko papan kene, Gus? oh, malah arep perang. Malah harap Kok malah harap cakilan. oh iya. Lah piye lho adep-adepan lho. Tabrak kumuda rangsang gagak. Lagune napa wae? Manis. Manis. Diaturke. Manis iramane Jaipon. Jepang. Jaipon. Tak ting-tung tak dong ting antur. Irama Jaipong. Jangan duduk dulu Mbak Vela, ini mau lagu ini separuh kok. Oh duet lah separuh. Oh berarti kedai digenepi. Nggih, diatur ke cara Campursari. Oke, kemana lo Dek kamu Dek? Iya, adik kembar. Kembar niku. Ya kembar sial lagi kita. Kalah bagus mudun sing. Bagus sinten? Bagus aku to. Oh, Ini.
coba nyat beda kok nek Mas Setiawan ki nek kesorot lampu ra ya lumrahe. Ora eneng lho beda karo Mas Mio, ora iso nyaingi Mas Mio. Sing kesorot lampu malah Makting ijo iki ngoten. mung iki. Nek sampean nek kesorot lampu makting ngoten. Lu malah ijo. Makting untune. Jan. Nggih. Monggo diaturke campur sari Cak Mio kali Mbak Vela. Oke, baik. Monggo denok napa-napa ngoten. Oke. Apa Nduk? Napa? Manut. Kula nggih manut. Oke, iya. Butuhe penak dijogeti ya, Nak. Nggih. Ya jambalas Oke, Mas. yo. Ora jonggrang. Rara jonggrang ndak ya tayub. Oke. Niku Mbah Yani spesialis emang. Oh, ngoten. Nggih. Mungkin nek Oke, poditin baik. niku. Oke, mengke teng wekdal bakdone goro-goro nggih. Nyanu wayahe ruwat nggih. Nggih. Yuk katur. Jan ora krasa lho niku. Nek karo jenengan ki waktu sedemikian cepat berlalu. Oh, nyatane sakniki pun 1:30. Wih ngoten. Monggo niki lakoni do banget rencanane sesuk wayangane teko 5:30 isuk. Nggih, mungkin nek randang diteruski ndak malah didukani karo sing kagungan kersa karo Pak Turut Haryanto merga ya bebasan tawon ana tupi yen lakon iku kudu ana tutuke. Nggih, tutuke. Nggih, Mas Mio matur nuwun mugi saged pinanggih malih wonten wekdal ingkang langkung istimewa. Amin ya rabbal alamin. Ning pendak arep ngejakne jenengan ning Madiun kok batal lho kan. Lah napa lho? Ketoke kedunan rego. Nggih, matur nuwun Mas Mio. Dengan sehat berkah Amin. sedaya. Allahumma amin. Nduk, apa mak lakone dawa mula yen ora terus mbacutke pakaryan kedelarung-delarung nggone suka parisuka ndak malah kurang prayoga ana pamundutan sing urung diaturke mengko nggon wayahe goro-goro iso-iso diaturke kanthi wektu sing kepenak ngono ya mak iya nderekke sinuwun manjing sanggar pamelengan nduk tak sawang katone memuji mring ngarsaning Gusti Sarwiyang ngobong dupa ayo mak tak derekake mak kandhane kang sekar gaduh